Untuk itu orang ibadah itu pergi sakit buri ini jero di mana
haji. Fa'inna umumu satu umimah yang kudimu warah batu jemaah haji. Najasu iku najis kotah berlang mesti. Kakul khariji, kakul kaya sangat satu suwiji. Khariji kakul, khariji kakul tuh. Kakul khariji kaya sangat satu berkorokan itu. Minal batin sakit jero. Wakal ma'ilan kaya bayar. Al-khariji kakul tuh. Ma'al walati kutu sumatani anak. Allah belahu utawa ingkal usadronya. Walau perkalan orang perbedaan itu muncul, bayar visol yang tinggal antaranya kepisah yang buka, wahatawi hilang tinggal antaranya orang-orang yang visol. Alam utama dengan hal yang terkait sekolah utama. Utawi kiasa syair mau iku
wa annal atma sak tenane balung yo kadalika kowe mumpun-mumpun usahane wa bihi lan lawan hatta sayyiduna sarraha martelake fil sapa syekh fil jawahir dalam kitab jawahir wa baitul maitati mutawi ndoge batang inta sallaba lamun dadi atos apa baitul maitah tahirun iku suci wa illa lamun ora inta sallaba ana jisun mongko iku najis wa surukul li hayawanin lan bekas ombiane saben-saben hewan tahirun kan suci tahirun iku suci palo tanda jasa mongko lamun dadi najis apa pamuru cangkeme hewan rumawala wa nuli melek opo hewan melebih mau bimain walau gua penjilat opo hewan bimain di dalam banyu bayulin kan hidik amain untuk jilat yang mau di dalam berkorokan cuir baiklah namun walaupun ono pada gue batin itu tetap di dalam sabise lungannya hewan iku yukinu kongan pihain iku tetap iku yukinu kongan pihain dalam gue bat opo tohara tubuh suci nepang diwulungi sebab cilatane hewan mau cilatane kimain ing dalam banyu katirin kang akeh au jari utawa ing banyu kang milih lam yunajis mongkoran najisake opo pambu ingma walau jiram senajan iku kucing wa illa lan lamu ora ingana baca woi batin yukinu yunajasa mongkoran najisake opo pambu ingma. Kala dahulu sebagai mula guru kita kasuyuti kaya Imam Suyuti dan Akrono Arai Manu Manu dari balik muda akhiri kemari sebagian ulama piro-piro ulama kan bodoh kiri rupanya dahulu indah musa tenani kelakuan iku yukfa dan sepuro opo anya siring saking perkorokan itu di kurban ing dalam umumnya min syaring netani saking rambut najisin dan najis min huayri buhan latin saking sa'yangnya najis buhan latin langgan sepura min dukoni najat min dukoni najasatin saking bungkusnya najis wa'amma langgan sepura saking perkorok saking perkorok alari jilin bubatin kan tetep ingatasnya sikile lalu wa'in ru'ya senajan dan tinggal yopo najis wa'amma langgan sepura alaman padi huayri adamiin ingatkan tetep ingatasnya buat terusnya sa'liyane bongso adami masaking perok-korok korok jatang mentu opo paminggu saking manpadi wali adami wadah kita iren lan telah edoro wapal perkorok alamin alamin ini kan tetap ingatase cangkeme toyo warotima lan telah perkorok yang uhu kang usawi munculema minal ma'i saking banyu au baina awraqi syajarin marajibi utawa kang tetep ing dalem antarané pira-pira gondonge wit-witan kelapa allati rupane marajib tustaru kang den gawe tutup pihaké allati rupane marajib allati rupane awraqi syajarin marajib tustaru kang den gawe tutup pihak lawan awraq opo arjun Allah dirupani Allah bisa jadi narojil terus taruhkan dan gawe tutup pihak lawan Allah di opo albuyutu biro-biro umat berarti umat yang dikaitu itu apa umat yang dikaitu itu umat yang dikaitu ayo umat Allah dirupani Allah terus taruhkan benda itu untuk dihak lawan Allah di al-buyuta ibiro-biro umat bukan-bukan, terus si mikir itu apa? Aura nah si mikir itu apa? Umat ini wajarnya coba Allah di rupanya aura terus taruhkan benda itu untuk di opo Allah, opo aura
Alati kamu tuti pihak lawan aurat albuyuta ikhuma. Alati. Alati rumani aurat tas. Tasturu kamu tuti pihak lawan alati albuyut. Tasturu kamu tuti opo pihak lawan alati albuyuta ikhiroja rumah. Tas. Tasturu kamu tuti. Pihak opo pihak lawan alati. Coba oleh prode. Terima kasih dan demo Pak Ibu. Baik,
ayyidu. Wa ayyidu lan wa ta'ayyidu in qul. Wa ayyidu lan wa ta'ayyidu ma apa bahasul fazari pembahasannya mau fazari wa syarat dan dari syarat hukum kamu aku kulu ya sekalian yang aku iku ingatkan atau terlalu apa kamu apa tadi iku firmain dalam banyu al apa firmain dalam banyu ala yuwiru kang ora ora Allah yuwiru kang ora tadi Allah Asal asal terus baik. Pada kalau iki dan